Hai guys, enek jamu mampir sik tak ngombe jamu sik ya. Mbak, jamune piro Mbak regane, Mbak? Biasa ora tawa, kaya biasane. Oke, oke. 10 ribuan. Kencur ae ya, Mbak ya. Kencur ae ya, Mbak. Sing keter pas sing parem. Sing keter ya marakne sehat, nang weteng penak. Sing parem ya marakne anu apa? Seger mangan. Oke. Nang Pak seger kabeh. Siji ae lah, oke. Siji. Halo loro dunyo sik tok pantau. Iki guys yo sing kauman pengen jamu Mbak Wage bakul jamu. Oke. Enak jamune ya. Oke, enak jamune. Oh, ya guys, ya, sip. Kauman manfaat jamune. Ya, manfaat luar biasa jamune. Ya, luar biasa. Iki aku arep tuku kencur ae Mbak yo. Ya, langganane 23 tahun. Siapa Mbak? 23 tahun. Oh. Ning langgan kanca-kanca kabeh. Siap-siap. Siap. Jamu ya. Yo. Guys, iki yo guys. Jamune ning Kauman iki lho guys. Jamune Mbak Wagi. Ayo tuku. Ayo bodo tuku. Laris. Nah iki guys, dina iki aku tuku jamu kencur. Sapa sing pengen yo iki? Lah nggih niki jamune napa? Napa kemawon wonten jamu asam urat pegelinu, napa sing langsine perut, napa sing marakne napa pengen perute sing gede nggih wonten mawon. Oh ya ampun, komplit ya Mbak ya. Niki jamu ya, ya wis ya guys ya. Wis dhisik ya guys ya. Kita mangan niki ketemu lawak niki. Oh, komplit ya Mbak ya. Nggih. Online juga ra Mbak? Heh? Online juga apa ra? Heeh, ya wis. Oke. Oh, online offline guys. Wah. Luar biasa. Oke, luar biasa. Aku mau bagi war gen tambah langsing. Ya wis semono.